Kok kon benake kerise ya ora apa-apa. Wis kena iso dibenake dhewe. Aku tahu. Ya tak wakili nek awakmu pas ora mangkat lho. Nah, itu sama bojomu sendiri, mana bojomu? Bojomu kok duwe dhewe. Ini tugasku ini yang benerin ini. Loh, nek pas awakmu ora mangkat ke aku sing benake padake apa? Masa toh? Lho tenan. Tenan toh, Mas? Ngapusi. Kuwi to ora ngilang-ilangke. Nek pas jarike ora kepeneran ke sing benake sapa nek ra aku, Jajal. Nek ora pas kae sing ngepaske sapa nek ra aku, Jajal. Ngono kok ngilang-ilangke. Nuwun, Pak. Niki tesenten melih masuk lagi niki. Oh, ada yang baru. Nggih, niki. Napa? Langsung kirim bukti transfer dulu. Alhamdulillah. Nggih, saking Dari Assalamualaikum, kula saking penggemar Mas Gading, Mbak Lintang. Saking Bekasi badhe nyuwun tembang Lintang Asmara. Mugi-mugi Desa Karangasem semakin jaya. Amin. Amin. Saking kula Sarino Bekasi. Nggih, ingkang nyekar Mbak Lintang duet kali Mas Gading. Oh nggih, siap. Nggih, Siap. Terus enten melih niki kedap. Niki titip sawer untuk Mas Gading nggih, Mas tuk tanggal itu wayangan tanggal 7. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas ajeng nyuwun langgam yaning tawangan Lintang dibawani duet Mas Gading kali Mbak Lintang Kairo. Dipinangkani nggih Mas kangge obat sakit kula. Waduh nggih, siap nggih dipun pinangkani. Siap. Saking Mbah Miko penggemarmu di Gunung Kidul. Wah, siap matur sembah nuwun Mbah Miko niki. Laris dan sukses selalu Mas Gading, tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. Siap matur sembah nuwun. Sampun transfer 200.000. Niku tambahanin niku Mbak. Oh nggih, alhamdulillah nggih siap. Siap. Berarti hari ini jangan melumpuk ya Mas. Melumpuk niki kathah niki jan tobat. Pamundutane wau wonten. Kok jan tobat alhamdulillah Ding. Nek melumpuk pikiranku sing tobat ki jan iki. Wau wonten. Moga nyawiji diganti ayang-ayang. Terus niki wau Yen ing Tawang. Terus kalih Lintang Asmara. Oh nggih. Terus napa melih nggih? Wau tes enten nganu. Napa? Nyidam Sari. Nyidam Sari Mas Terus Gading. niki terserah sik nembang niki wau. Oh nggih. Niki yang dipinangkani dulu yang mana Mas Gading? Ingkang tesih slendro-slendro mawon niki tesih slendro to. Oh slendro nggih. Nggih, senten Gubuk Asmara niki. Gubuk Asmara. Nggih. Ajeng nyuwun Sinten kanca mulih? Nggih, sinten malih Mas Gading? Mbak. Kok bubras to, Jan? Bala niku nggih penutupan mengke niku. Gugong niku. Sinten rumiyin Mas Gading? Ajeng sinten nderek? Mbak Ayu, Mbak Ayu nggih. Nggih mboten napa-napa Mbak Ayu nggih mboten napa. Mbak Ayu riyen mboten napa-napa. Nggih aku nek musuh karo Mbak Ayu ki jan wah tobat tenan aku. Napa Mas? Kuwi engko ngadeg ngono nyekel mek karo Sugeng dalu. Lah wong yo kalem lho. Kan aku orangnya lemah lembut. Ayo sini Mbak Ayu sini. Kira nggo spot. Ya nganggo monggo kanca-kanca nyuwun spote. Apa-apa. Hari ini kita kalem-kalem bertemu kalem ya, Mbak ya. Jangan kayak apa ngene iki lek bersatu gimana? Anu sebaya. Sebaya? Heeh. Mosok toh, tapi aku ciliki. Hah? Aku ciliki. Ya aku karang kegeden rumangsa. Enggak apa-apa ya. Iya. Kita sebaya. Mas Gading. Nggih. Nggih, wonten dawuh, Mas. Nggih menika apa to mau Gubuk Asmara. Mas Gading iki bae lek karo wong
sing kalem ya kalem ngono ku ya kalem ngomong ya. nggih. Jan kalem. Kalem kok ya Mas ya. Nggih, kula menika kalem. Nggih. Nggih, aku wis kaya Mbak Lintang ta. Sampun, nggih. Makasih. Mak kaya wong lenjeh banget kalem. Nggih, wonten dawuh Mas. Wis ganti meneh to? Mau wis Mas Gading. Lah ketoke maido ya. Nek aku dipersis-persiske Mbak Lintang ki kaya maido ngono lho. Ndak apa-apa, Mbak Ayu. Oh, jane iki nek Ayu ki ya padha le Ayu. Cantik, pinter we kurang piye. Iya. Body kurang piye. Oh, jalo. Oh. Semok tenan ya. Kurang piye, aku segere kurang piye. Wow. Segerdu. Kok segerdu piye ta? Ya kan awak iki lho seger to, ora kuru-kuru banget. Ora ketok tremimih banget. Ya dhewe lek bersatu ki kaya bulimbo karo macange. Heeh. Heeh. Dadi sugeng dalu Mbak Ayu. Sugeng dalu Mbak Lintang. Ya aku mbok padake kae ngono. Ra trimo. Ya ora trimo to. Sakit hati. Lah masa aku ya limbo wong aku cilik. Cangik. Heeh. Lah ya iki enome iki sing rada tuwa. Oh, ngono iya. Ya kek kon nembang apa aku, Mas? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Jin niki wapun kula baleni ping 3. Ya mbok menawa aku dikon liyane. Ganti ngono ya Mbak ya, bek menawa ganti ngono. Pak aku kon nyekeli mike ya ora apa-apa. Mik apa? Lek mikmu. Mik. Mik, heeh. Pokon benakke kerise ya ora apa-apa. Wis kena iso dibenakke dhewe. Aku tahu. Ya tak wakili nek awakmu pas ora mangkat lho. Nah, kandhani. itu sama bojomu sendiri, mana bojomu? Bojomu Bojonya. kok duwe dhewe. Ini tugasku ini yang benerin ini. Loh, nek pas awakmu ora mangkat ke aku sing benakke padake apa? Masa toh? Lho tenan. Tenan toh, Mas? Ngapusi. Kuwi to ora ngilang-ilangke. Nek pas jarike ora kepeneran ke sing benakke sapa nek ora aku, Jajal. Nek ora pas kae sing ngepaske sapa nek ora aku, Jajal. Ngono kok ngilang-ilangke. Heeh. Ngono kok ngilang-ilangke. Ya, apa? Ya gek nembang ayo. Yo, Gubuk Asmara Gek dipun sawere bawani. ayo. Dipun bawani nggih niki nggih. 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 Monggo Mbak Lintang. Nggih. Nggih. Nyingkar nyingkur. Ayo meneh. Suaraku. Ah iya, coba. Ora rono karo Mbak Lintang. Heeh, tak rungokake. Ya. Iya. Tak rungokake. Ayu janan Mbak Ayu iki. Lingsam yen ke apik tenan ya. Apik tenan. Makasih lho. Sama-sama. Dulu saya kemu ayu ya Mas Gading ya. Aku nek dialem sampean ki. Ki engko nek dialem meneh iso glundung. Oh nek ro Dik Lintang wae ngalem ya ampun bagusnya cantike. Ya iya no. Ora aku kon Cocok kok aku soalnya. Lelampahan. Aku lek diguyu Bu Prasi seneng kok aku. Ampun guyu, Bu. Hati-hati lho, nek guyune kae iki sok malati lho. Guyune iki sok malati lho.
Alah. Hah? Jan, piye? Ora apa-apa, terus. Lah ya modele ngene iki kaya. Monggo Dik Lintang. Bareng. Heeh. Ben kompak ngono lho, ben kompak. Gelem bareng ora? Lo gelem bareng-bareng. Oleh. Oleh banget. Ya. Boleh, heeh. Tresno tulus nadyan engko buk asmara. Nggih, monggo Mas. Yuk gubuk asmara. Yen libat aku kelingan aku pokai biyen tak golere mendingan jaga kapak tulisan warna papan tanda isih perawan
saya meraat Aku kowe dadi garwan Oh, ora sida njaluk sangu ya alhamdulillah. Lah dalah, sida ora. Apa piye? Ki apa iki? Heh, engko koncone Mary. Nek do Mary rasa. Jaluk kabeh. Hah? Ora iki tenan iki lho, iki lho, Mumpung iki. aku rong lingguh lho. Iza. Piye sida apa ora, Mas? Sido. Sida. Sido. Ayo, endi Sido. Mas? Ayo Mas, endi Mas? Ya, medeni ya. Ya. Terima kasih. Amplop tok. Jan, Mengamplop kok. Ora ya aku ki ora. Ora. Ana isine kuwi Makasih kathah ya, kuwi. Mas. Sami-sami. Jan. Niki wae enten melih lho niki. Ada tambahan lagi. Ora maksudnya iki. wis ya. Wis. Kok le sugeng dalu le niki Pak D request manikmu sik nyekar Mbak Agnesia. Tali asih 500 tak transfer rekening Mbak Agnesia digarap Sragenan le sampai jumpa 1 November ultah PKWL klasik ketiga. Nggih, siap saking Pak D Putra Dikari Gino Bolodewa niki. Nggih. Pemanikmu itu tadi, Mas. Nggih, memanikmu niki Yang sik. nyanyi Mbak Agnes. Mbak Agnes yang nggih. nyekar. Yang mana dulu niki? Sak menika memanikmu sisan wae. Oh nggih. Monggo Mbak Agnes. Mbak Agnes. Nggih, niku. Sugeng dalu juga Mbak Agnes. Menika wonten pamundutan saking Pak Putra Dikari menika wau nyuwun memanikmu nggih Mas Kanjeng. Injih. Ngono manikmu. Kaya MC ngono lho Mbak, sampeyan iki lek ngomong. Lah iya. Langsung dipun pinangkani. Langsung mau dipun pinangkani. Memanikmu. Langsung kemawon nggih. Wih. Nek langsung ke kepiye to? Mawi bawa. Ya ngagem bawa pakai bawa no. Kang dawa napa cendak? Yang pendek, nggih. Tak tunggu seliramu rawuh kang
sembah nuwun memane. Sampun matur sembah nuwun. Dek Lintang ngagem pun mriku riyen. Iya, Mas Gede. Niki enten Nyidam Sari. Nyidam Sari. Terus enten wau napa? Ayang-ayang wau. Ayang-ayang kalih Yeneng Terus, Tawang. Nggih Yeneng Tawang Lintang Asmara. Iya. Ajeng sik pundi riyen? Napa yang Nyidam Sari dulu, bawa dulu terus nanti lanjut campur sari gitu? Manut. Yang rancak-rancak maksudnya? Nggih. Pripun? Nek bawane Nyidam Sari kula dereng ngapal ning pripun. Oh iya, mboten napa-napa. Langsung mawon pripun? Langsung Nyidam Sari langgamipun? Nggih. Nggih. Langsung mawon diduetke napa mboten? Iya, no duet kali jenengan no, Mas. Duet? Duet nggih, Pak, nggih. Nggih, Mas, duet no. Dah kula tak searching riyen nggih. Jangan. Dalam berdiri. Oh, nggih. Berarti jumeneng Mbak Lintang, jumeneng malih. Nggih, nggih. Nah, niki pun ketemu niki. Sampun, Mas. Sampun. Nggih, langsung langgamipun nggih. Langsung mawon. Mas Gading dulu. Kula riyen? Nggih. Oh nggih, saka Bonang rumiyin mboten apa-apa. Nggih, saking Bonang riyen. Aku kembang sari umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal lewati
kali ngono mukira samutra ora ilang memanise aduh hati-hati selawase nek iki romone buanter tenan iki. Buanter tenan, Mas. Ora nututi aku. Tapi enggak apa-apa, penak, Mas. Jos ngene iki. Jos. Heeh. Nyidam sari sampun. Nyidam sari sampun terus wau enten apa mulih to? Enten Lintang asmara. Ayang-ayang. Ayang-ayang terus Kok yen ayam-ayam tawang. kok, Mas? Hah? Kok ayam-ayam? Ayang-ayang. Ayang kali. Terus wau enten yen tawang. Terus enten apa mulih nggih? Lintang asmara. Nggih. Yang yen ing tawang rumiyin apa yang Sik gayeng. sing gayeng rumiyin? Nggih. Oh, nggih. Ayang-ayang riyen. Nggih. Napa Nggih, ajeng ya napa niku? Ayang-ayang dulu. nggih ayang-ayang riyen muter napa nderek? Nggih. Berarti ayang-ayang riyen iki. Iya, Mas Gade. Oke, siap. Yuk ayang-ayang yuk. Tresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu bisa nampa bakal kacoko yen turu kabisa mringkang kuwasa Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan Mas Mustika dong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa dengan suara kuatna ati kawula angkat kula laku tresno tekan dan saking kopo karewangi apayani aire tresno kang suci rasanya tak kita aku siramu
Afrika ning ati tong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuasa api kawula angkat kula laku tresno tekan kendang saking jombang karewangi pateni aire tresno kang suci Asonyatan yen aku siamu isenya dewa-dewa ning asmara kuasa api kawula angkat kula laku tresno tekan kendang saking jombang karewangi pateni aire tresno kang suci Asonyatan yen aku siamu Banter tenan iki. Banter tenan, Luwih Mas. banter iki timbangane mau. Iki piro ya Mas? 200 kecepatannya yo. Napasku entek. Nah masa ya butuh Masalah. napas buatan loh Mas? Masa butuh napas buatan? Napas buatan ki kaya ngopo to? Iya pakai oksigen. Ah iya nganggo oksigen. Terus lanjut mulai napa mboten? Lanjut no ya. Terakhir ini Enten apa mulai to mau? Terus enten nyening tawang, wong mengki gara-gara mawon niku. Terus enten Lintang Asmara. Lintang Asmara. Lintang Asmara ki kudu ana kancane. Oh, Nggih to? berarti berdua. Berdua. Oh ya. Sama siapa Mas Gading? Nika pojok dhewe nika lho. Kok bangga? Bu Pras bae. Sip banget mulahan pisan kok. Lagi Lintang Asmara Ibu. ben ora chattingan wae kan mau chattingan. Ngono kuwi chattingan karo sapa ya Mas? Aku ya ora ngerti ngono kuwi iki chattingan karo sapa. Ya Kok karo ketoke? penggemar no apa. Sugeng dalu Ibu. Sugeng dalu Mbak Ya Lintang. ampun Ibu, Dek. Lan apa? Mbah. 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 Sugeng dalu. Ojo Mbak gak ketok tuwa. Kan Pancen kula gak kangen kali jenengan Ibu. kita seperti anak kembar. Nggih, tapi Kembar saking pundi to? jenengan Bu? sing apik, aku sing bosok. Alah nggih boten to, Bu. Oh, ya ning ya mesti do milih aku lho nok daripada kowe. Nggih. Heeh, tak Panjenengan tekonane. sik Milih sinten nggih? kinyis-kinyis ngene lho. Milih kula napa Mbak Lintang? Oh ya bener berarti. Bener jenengan. Ibu. Nek Ya milih bener, aku oh. kleru nggih. Nggih, sehat nggih pun jenengan nggih. Alhamdulillah, Alhamdulillah, jan seger waras Nggih. niki jenengan tasik semangat. Panjenengan yasane pinten Ibu? Kula Nggih. 17. Wah, Ramadan 17. wis apa? Heeh. Saya pitulas to. Oh 17. Wah, lah itu. Pundule saka swidak. Oh, nggih. Ya wis tuwa nok ra apa-apa sing penting. Alhamdulillah tasik. Alhamdulillah Nggih, tasik sehat. sehat awet timur jenengan. Nggih, sing penting isih kemayu. Ah, Jan, oh. kemayu saestu jenengan lho, Bu. Kemayu, ah sing didol ning le kemayu no. Arep adol apa nek kaya mbokmu. Nggih, monggo. Apa ki Mas Gading? Lintang Asmara. Lintang Asmara Ibu. iya. Nggih. Lintang Asmara ki duet karo Mas Gading lho. Lah nggih. Nggih, Mangke monggo, Mas. jenengan nggih nderek duwe. Heeh, no kudu no. Ning Iya, iya. tengah-tengah ya Mas ya. Nggih. Lah cocok Kudu. weh. Yo. Ning ya kuwi aja kepencut tenan karo aku. Lah. Ora Ning nek sak lagu wae. Heeh.
ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Laksmi. Datang balenjani
nuwun Mas Gading. Ki mau nggih matur Mbah Nun nggih. Nggih, matur nuwun sangat Ibu. Bareng. Nggih. Pun nggih. Nggih. Ora pangerten. Ora aku ora arep pangerten kok aku kok. Nggih, sampun Mas Gading. Nggih menika. Mungkin niki tesih kirang Napa? yeneng tawang nggih. Oh nggih. Nggih kalih wau enten sik request sak-sake sing penting Mas Gading iso nggih. Mengke gampil dipinangkani wonten ing gara-gara napa? gara-gara nggih. Niki nggih. Soale wole limbukan niku gasik. Nggih, Jam Mas. setengah 11 pun limbukan. Iya. Dadose niki mengke di apa jenenge pamunduran sing dereng dipinangkani diteruske ten gara-gara mele Dik Lintang. Iya Mas Nggih, Gading. mengke soalé niki nggih lakone niku dawa banget niki tesian. Nggih. Sak dawa-dawane niki. Nggih, Mengke. semangat Mas Gading yang Nggih, matur ganteng. sembah nuwun. Terima kasih Dek Lintang. Nak, piye, Pak? Aja digugu ya wis bengok-bengok kuwi rasa digugu. Ora. Iki gandeng ya lakone isih dawa tur ya apa jenenge mau le limbukan mau ya rada gasik. Iya. Dadi ya iki neruske lakon sik mengko pamundutan sing durung dipinangkani diteruske dipinangkani ning gre-gre. Ning goro-goro. Heeh ning gara-gara mengko dipinangkani meneh. Diteruske sing durung dipinangkani. Iya mak ngono. Ayo saiki gak adewe neruske lakon sik. Iya mak ayo tak derekke. Tansah maramamoring sukma. Sukma sinukma winaya ing asepi sirim menteleng ing kalbu bambu kaning warana tarlen saking liep-leping aluyup pindha pasating sumbana sumusuping rasa jati sinegek semanten ketika capok ingkang wonten lenggahing arga kutha Runggu Raden Anoman Resi Mayangkara ngawit dhateng para kadang bae satemah sami gembira diasih. Micil saking jroning braja mapaning madyaning alaga kundang ing prawadya sawega
pasara tambur miang suling pepandhen taludak miya pandira kakandha mawarna warna pindha cala diana sere kawuryan kadangku Anuman Mayangkara rene nggonku suwana ngersane yang adi panembahan Begawan Kesawa Sidi kepara rada adoh aku ya Begawan Mainaka bayuning gunung nungsum pawarta apa ingkang dadi dawuhe Sang Maha Wiku aku Situ Banda bayuning gajah uga nyadung dawuh nadyan aku bayuning naga uga cumadung dawuh aku Garuda Mahambira bayuning kukila nungsum pawarta aku ya sowan kepara caket nanging kurang wijang enggal dawuhna Hanuman kadangku bayu kabeh apa ingkang dadi krenteking ati awake dhewe kabeh wis tak aturke ana ngersane Sang Maha Yogi ya panembahan Begawan Kesawa Sidi ya kuwi nggone awake dhewe nyuwun supaya dituntun ana marganing kasampurnan nanging manut dawuhe pengendikane iki pancen durung titi wancine para kadang bayu minta swarga merga isih akeh jejiban ingkang kudu disangkul ana ing marcapada iki melu ngisas angkara murka buji candala mula kadang bayu padha sabar dhisik lah bener sing dadi pandugaku awake dhewe pancen durung wancine yen nyuwun disampurnake apa maneh iki kadang bayu kaya durung jangkep merga kadang bayu iku ana 7 iki ingkang durung manunggal ya kuwi Raden Werkudara bayuning Kusuma dadi pangrasaku kaya isih gontang ya bener kuwi isake jeciban ingkang kudu disangkul melu ngewangi Werkudara kudu melu ngewangi Werkudara bayuning Kusuma nggone memayu hayuning bawana ngreksa kayuananing jagat raya ya Hanuman lah banjur piye sing dadi dawuhe Sang Maha Wiku para kadang bayu malah iki mau Sang Maha Wiku dawuh marang kadang bayu supaya mudhana lengkahe ngarga kutha Runggu iki merga manut pengendikane kutha Runggu kene bakal ketekan dayoh nanging dayoh iki mung bakal mbebudhek banyu bening para kadang bayu wis keparingan purba asisa supaya mbalekake utawa nrenggalani lan saka pandugaku tamu iki mesti ora mung ijen nanging nganti wadyabala segelar sepapan yen pancen mengkono prayogane ayo dipethuke wis ora sah kesuwen ayo enggal dipethuke sekirane gawe geger diadepi bareng-bareng